Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiraqil aghyar. Miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alil adhar wa ashabil akhyar. Adada ni'amil ifdalihi. Masih memahami tentang hakikat tawassul. Sekarang lebih ke praktisnya, ya. Apakah betul pernah dilakukan oleh para nabi, kekasih dan hamba-hamba yang soleh? Nah, mari kita simak bersama paparan Hadratus Syekh Hashim Asy'ari dalam bab sebelum akhir ini, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid dharain amin. Ila an qala wa qad rawa, lan teman-teman sampun ngriwayataken. Lan teman-teman wis ngriwayataken sapa al-Hakim Imam Al-Hakim rupane Abu Abdullah fil Mustadraki dalam kitab Al-Mustadrak ala sahihaini ing atase kitab sahih loro min hadisi Umar ibn al-Khattab, saking hadise sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Qala halidawu sapa Umar bin Khattab, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lamma qtarafa ing dalam semangsane nglakoni sapa Adamu Nabi Adam alaihi salam, sapa Adamu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam al khati'ata ing kesalahan. Qala dawu sapa Adam, qala dawu sapa Adam, qala ya Rabbi do pangeran ingsun, ya Rabbi do pangeran ingsun, as'aluka nyuwun sapa ingsun ing tuan, bihaqi Muhammadin kelawan hake Muhammad, lima ghafarta, lima karena perkara ghafarta kang ngampuni sapa tuan lima ring ingsun, lima maring perkara ghafarta atau lima sebab perkara ghafarta kang ngapurut sapa tuan lima ring ingsun. Faqala mangka ngucap sapa Allah ya Adamu he Nabi Adam, mangka ngucap sapa Allah ya Adamu he Adam, wa kaifalan halikaya apa, wa kaifa halikaya apa arafta weruh sapa sira Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walam akhluqhu padahal durung nyiptakaken sapa ingsun ing Nabi Muhammad. Qala dawu sapa Adam, ya Rabbi do pangeran ingsun, li annaka karena taman satune tuan iku lama khalaqtani ing dalam semangsane nyiptakan tuan ing ingsun, ing dalam semangsane nyiptakan sapa tuan ingsun, biadika kelawan kekuasaan tuan, wa nafakhtalan niup akan sapa tuan, fiya ing dalam ingsun, fiya ing dalam awak ingsun, min ruhika saking ruh tuan. Rafa'tu mangka ngangkat sapa ingsun roksi ing sirah ingsun, fara'aitu mangka ningali sapa ingsun ala qawaimil arsy
ing atase pira-pira pondasine arsy, ing atase pira-pira jajake arsy, pondasine arsy, maktuban hal ing tulisan. Ningali sapa ingsun maktuban ing tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rupane tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa araftulan weruh sapa ingsun, wa araftulan sadar sapa ingsun, wa araftulan sadar sapa ingsun annaka ing temen setune Tuhan iku lam tudif ora bakal gandeng sapa Tuhan, iku lam tudif ora bakal gandeng sapa Tuhan ila ismika maring nami Tuhan illa ahabbal khalqi angin ing paling, illa ahabbal khalqi angin ing paling demene makhluk ilaika maring Tuhan. Faqala mangka ngucap sapa Allah, mangka dawuh sapa Allah, sadaqta leres sapa sira, leres bener sapa sira ya Adam muhi Adam, innahu teman setune Muhammad iku la ahabbul khalqi yakti paling demenakane makhluk, yakti paling demenakane makhluk ilaya maring ingsun ida saltaning dalam nalikane nyuwun sapa sira ing ingsun, ing dalam nalikane nyuwun sapa ingsun bihaqi kelawan hakim Muhammad, bihaqi kelawan hakim Muhammad faqad ghafartuka mangka teman-teman ngapura sapa Tuhan ing, mangka teman-teman ngapura sapa ingsun ing sira, mangka teman-teman ngapura sapa ingsun ing sira. Walaula Muhammadun lan lamun ora ana Muhammad, lan lamun ora ana Muhammad ma khalaqtuka mangka ora nyiptaken sapa ingsun ing sira, mangka ora nyiptaken sapa ingsun ing sira. Qala dawu sapa al-hakimu Imam al-Hakim, hadza utawi kiki hadis iku hadisun hadis sahihul isnadi kang sahih isnadi, kang sahih isnadi. Jadi dari hadis ini bahwa justru yang pertama bertawasul, yang menjadikan perantara dalam doa itu justru manusia pertama, Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya. Ini hadisnya juga sahih menurut Imam Al-Hakim. Ketika Nabi Adam melakukan kesalahan memakan buah khuldi, beliau memohon ampun, bertaubat. Ya Allah, dengan haknya Muhammad, aku meminta maaf kepadamu. Allah langsung bertanya ke Nabi Adam, kamu kenal Muhammad dari mana? Padahal saya belum menciptakan makhluk bernama Muhammad. Kata Nabi Adam, ya Allah, sesungguhnya ketika engkau telah menciptakanku dengan kekuasaanmu dan telah kau tiupkan roh engkau ke dalam diriku, setelah itu aku bisa mengangkat kepalaku saat di surga, melihat tiang-tiang arsy itu ada tulisan apa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dari tulisan itu aku sadar bahwa engkau tidak mungkin menggabungkan namamu kecuali dengan nama ciptaan yang paling engkau cinta. Pasti Nabi Muhammad ini ciptaan yang paling engkau cinta karena digandengkan dengan nama agungmu. Kata Allah menjawab, "Shadaqta ya Adam." Kamu benar Adam. Sesungguhnya Nabi Muhammad adalah ciptaan yang paling kucinta. Ketika engkau telah memohon kepadaku dengan haknya Nabi Muhammad, maka aku langsung ampuni engkau.
Seandainya nggak ada Muhammad, aku pun tidak akan menciptakan engkau. Maka dalam hadis yang lain, laulaka ma khalaqtul aflaq. Andaikan tidak ada engkau Muhammad, aku tidak akan ciptakan seluruh alam semesta ini. Nah, ini menurut Imam Hakim, hadis ini merupakan hadis yang mata rantainya sahih. Berarti sah untuk digunakan sumber hukum, istinbatul ahkam sah. Dan tidak hanya menurut versinya Imam Hakim, bahkan Ibnu Taimiyah juga setuju dengan hadis ini. Nah, kita perhatikan. Wa minal ajib lan iku setengah lawanal ajib lan iku setengah saking kang gawo akan iku setengah saking kang ajib, kang ajaib anna Ibnu Taimiyah utawi teman satune Imam Ibnu Taimiyah utawi teman satune Imam Ibnu Taimiyah alladzi rupane Ibnu Taimiyah angkaro kang ngingkari sapa Ibnu Taimiyah kang ingkari sapa Ibnu Taimiyah wujuda haditsin ing anane hadits anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadzal ma'na ing dalam iki makna tawassul utawi Imam Ibnu Taimiyah iku auroda nyebutaken sapa Ibnu Taimiyah iku auroda nyebutaken sapa Ibnu Taimiyah hadis ini ing hadis karone ing hadis loro mustasyidan hale wong kang amrih ngedalil bima kelawan hadis ini ala sihhati tawassuli ing atase sahe tawassul faqala mangko ngucap sapa Ibnu Taimiyah faqala mangko ngucap sapa Ibnu Taimiyah rawa ngriwayataken sapa Abul Faraj rupan Ibnul Jauzi namanya Abdurrahman Ibnul Jauzi misanadi kelawan sanade Abul Faraj ila Maisarah tamaring Siti Maisarah qala dawu sapa Maisarah ya Rasulullah utusane Allah mata ing dalam kapan kuntaan sapa Tuhan iku nabiyan dari nabi kapan sih engkau menjadi nabi wahai Rasulullah Siti Maisarah bertanya sahabat Maisarah bertanya qala dawu sapa kanjeng Nabi lama khalaqa ing dalam semangsane nyiptakan sapa Allah al-ardha ing bumi wastawalan nguasaaken atau lan nguasani sapa Allah ila sama'i maring langit fasawahu namang kedadeaken sapa Allah ing sama sab'a samawatin ing pitu pira-pira langite wa khalaqaken sapa Allah al arsya ing arsy kataba mangka merintah nulis sapa Allah alal arsy ngatasi arsy Muhammadur Rasulullah khatamul anbiya Muhammad Rasulullah ing tulisan Muhammadur Rasulullah khatamul anbiya Muhammadun utawi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah khatamul anbiya ikang dadi pamungkasi pira-pira nabi wa khalaqa lan nyiptaken sapa Allah al arsya ing arsy udah ya tadi ya wa khalaqa lan nyiptaken sapa Allah al jannata ing surga al jannata ing surga alati rupane jannah askanaha kang manggonaken kang nempataken sapa Allah ing jannah atau gini askana kang manggon ing jannah ya. Askana kang manggon kang tinggal ing jannah sapa Adamu Sayyidina Adam wa Hawwa'u lan Siti Hawa wa kataba mangka nulis sapa Allah
Fakataba mangka nulis sapa Allah ismi ing nami ingsun. Allah menuliskan namaku, nama Muhammad. Alal abwabi ing atase pira-pira pintu, wal auraqi lan pira-pira daun, wal kubabi lan pira-pira kubah, wal khayyami lan pira-pira kemah, wal khiyami lan pira-pira kemah, wa adamu lan utawi Nabi Adam iku baina ruhi ing dalam antarane ruh wal jasad lan jasad. Falamma ahyau mangka ing dalam semangsane nguripaken ing Adam, mangka ing dalam semangsane nguripaken ing Adam sapa Allah Ta'ala alaihi malur sapa Allah nadhara mangka ningali mangka ngamati sapa Adam, mangka ngamati sapa Adam ningali ilal arsy maring arsy. Fara'a mangka ningali sapa Adam ismi ing aran ingsun, ing aran Muhammad ya. Ismi ing aran ingsun fa akhbarahu mangka ngabari sapa Allah ing Adam, mangka ngabari ing Adam, mangka ngabari ing Adam sapa Allah ana ing tabsatune Muhammad iku sayyidu waladika, pimpinane keturunan sira, pimpinane keturunan sira. Falamma gharrahuma mangka ing dalam semangsane ngebujuk ing Adam wa Hawa ing dalam semangsane ngebujuk ing Adam wa Hawa sapa syaitanu syaitan. Taba mangka taubat sapa Adam wa Hawa wastashfa lan nyuwun pitulung sapa Adam wa Hawa, lan nyuwun pitulung sapa Adam wa Hawa bismi kelawan aran ingsun ilahi maring Allah. Termasuk ajib yang mengherankan menurut Mbah Hasyim Asy'ari bahwa Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, di mana kemarin sudah diterangkan oleh Imam As-Subki, beliau adalah satu-satunya ulama pertama yang mengingkari adanya hadis dari Nabi tentang tawassul. Tapi justru Ibnu Taimiyah itu ajaibnya pernah menyampaikan 2 hadis. Dengan 2 hadis ini beliau membuktikan dalil, menjadikan dalil bahwa tawasul itu sah, tawasul itu boleh. Jadi Ibnu Taimiyah satu tempat tidak memperbolehkan, mengingkari, tapi dalam tulisan yang lain justru memperbolehkan. Itu ajaib sekali. Hadis pertama riwayat Ibnul Jauzi dengan mata rantai yang sampai ke sahabat Maisarah, bahwa sahabat Maisarah bertanya ke Rasulullah, kapankah engkau menjadi nabi? Rasulullah menjawab, ketika Allah telah menciptakan bumi, menjadikan langit 7 bagian, 7 tingkat, menciptakan arsy. Setelah Allah menciptakan itu semua, Allah perintah kepada malaikat untuk menulis di atas arsy Muhammad Rasulullah Khatamul Anbiya. Tulisannya begitu di arsy. Muhammad adalah utusan Allah, sang penutup para nabi. Kemudian Allah menciptakan surga yang nanti akan dihuni oleh Nabi Adam dan Siti Hawa. Maka dalam surga setiap pintu, daun-daunan, kubah, kemah, Allah tuliskan namaku. Yang lalu dilihat oleh Nabi Adam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ketika itu Nabi Adam masih antara ruh dengan jasad. Ketika Allah hidupkan Nabi Adam melihat di arsy, di pintu-pintu dan sebagainya itu melihat namaku. Akhirnya bertanya, siapa ini ya Rasul? Allah menjawab, Muhammad ini adalah pimpinan keturunanmu, pimpinan yang berasal dari keturunanmu. Nah, ketika setan berhasil menggoda Nabi Adam dan Siti Hawa, akhirnya mereka berdua bertaubat dan meminta ampunan kepada Allah
dengan wasilah namaku, nama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi justru Nabi Adam manusia pertama yang bertawassul dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mohon ampunan kepada Allah. Dalam hadis riwayat lain, bahkan Nabi Adam untuk dapat menikahi Siti Hawa itu kan harus mahar. Maharnya apa? Bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ada hadis yang lainnya. Tapi yang ini Ibnu Taimiyah sendiri justru yang menyampaikan hadis itu. Terus yang kedua, hadis yang kedua, warwa dan ngeriwayatakan sapa Abu Nuaimin, Imam Abu Nuaim Al-Hafidhu fi kitab Dalailin Nubuwah, ing dalam kitab Dalailin Nubuwah, wa min tariqi syaikhi, lan saking jalure Syekh Abil Faraji, rupane Abil Faraj Ibnu Al-Jauzi, Abil Faraj, an Umar ibn al-Khattabi, saking sahabat Umar bin Khattab, qala halidahu sapa Umar al-Khattab, qala halidahu sapa Umar bin al-Khattab, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamma asaba ing dalam nalikane ngenani, ing dalam semangsane ngenani, ing dalam semangsane ngenani sapa Adamu Nabi Adam al-khati'ata ing kesalahan, rafa'a maka ngangkat sapa Adam, rafa maka ngangkat sapa Adam ra'sahu ing endase Adam, ing sirai Adam. Faqala maka ngucap sapa Nabi Adam alaihi salatu wassalam, ya Rabbi du pangeran ingsun bihaqi Muhammadin, kelawan haki Nabi Muhammad, kelawan haki Nabi Muhammad, ala ghafarta, mbok yo mugi, mbok yo mugi, mbok yo mugi, mbok yo itu alangkah baiknya ya Allah. Ngampuni Tuhan, ngampuni sapa Tuhan, ngampuni sapa Tuhan lima ring ingsun. Fa'awha maka ngirim wahyu sapa Allah, fa'awha maka ngisungi wahyu sapa Allah ilaihi maring Adam, wa amalan iku apa Muhammadun utawi Muhammad, wa amalan iku sapa Muhammadun utawi Muhammad. Riwayat Abu Nuaim melalui jalur Syekh Abul Faraj Ibnul Jauzi dengan mata rantai yang sampai ke Sayyidina Umar bin Khattab. Beliau mendengar Rasulullah SAW pernah bersabda, ketika Nabi Adam melakukan sebuah kesalahan, satu kesalahan, memakan buah khuldi yang kita kenal itu, beliau mengangkatkan kepalanya dan berdoa, wahai Tuhanku, dengan haknya Nabi Muhammad, mohon semoga engkau memaafkan diriku. Akhirnya Allah mengirim wahyu kepada Nabi Adam. Wama Muhammad, waman Muhammad, apa itu Muhammad, siapakah Muhammad? Faqala mangke ngucap sapa Adam, ya Rabbi do pangeran ingsun, inna kata man satune Tuhan iku lama atmamta, ing dalam semangsane wis nyampurnaken sapa Tuhan, ing dalam semangsane wis nyampurnaken sapa Tuhan, khalqi ing nyiptakaken ingsun, khalqi ing nyiptakaken ingsun, rafa'tu mangke ngangkat sapa ingsun, rafa'tu mangke ngangkat sapa ingsun, roksi ing sirah ingsun, ila arsyika maring arash Tuhan, ila arsyika maring arash Tuhan. Faidan maka ing dalam nalikane rafa'tu rasi, faidan ing dalam nalikane rafa'tu rasi, alaihi iku ing atase arash, alaihi iku ing atase arash, maktubun utawi tulisan, maktubu utawi tulisan, maktubun utawi tulisan, rupane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kamu kenal siapa Muhammad itu? Adam. Nabi Adam pun menjawab, wahai Tuhanku, sungguhnya engkau ketika telah
menyempurnakan penciptaanku, aku angkatkan kepalaku ke arsy-Mu, tiba-tiba aku melihat tertulis di sana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dari situlah aku kenal siapa Nabi Muhammad. Fa'alim tu mangka sadar sapa ingsun annau ing teman setune Muhammad iku akramu khalqika, paling mulyani ciptaan Tuhan, paling mulyani ciptaan Tuhan alaika ing atase Tuhan. Id koronta karena barengakan sapa Tuhan, id koronta karena barengakan sapa Tuhan, ismau ing asma Muhammad ma'asmika kelawan asma Tuhan, kelawan sertane asma Tuhan. Dari situ aku sadar bahwa Muhammad inilah ciptaanmu yang paling engkau muliai, karena engkau gandengkan antara namanya dengan nama engkau. Ini pasti orang luar biasa. Makanya saya betul-betul berdosa, kata Nabi Adam. Ini perspektifnya Nabi Adam, ya. Beliau melakukan kesalahan, perspektifnya Nabi Adam. Maka dengan haknya Nabi Muhammad, tolong maafkanlah aku ya Allah. Faqala maka ngucap sapa Allah, na'am, nggih, qad ghafartu teman-teman, maafakan sapa ingsun laka maring sira. Qad ghafartu maka maafakan sapa ingsun laka maring sira wa utawi Muhammad iku akhirul anbiya'i, akhire pira-pira nabi min dzurriyyatika, saking keturunan sira. Min dzurriyyatika saking keturunan sira, walau lan lamun ora ana Muhammad, walau lan lamun ora ana Muhammad, lan lamun ora ana Muhammad ma khalaqtuka, mangka ora dadikaken sapa ingsun ing sira, mangka ora dadikaken sapa ingsun ing sira. Muhammad adalah nabi terakhir dari keturunanmu. Andai kata tiada Muhammad, engkau pun tak kuciptakan, kata Allah. Waqat takallama lan teman-teman wis bahas, waqat takallama lan teman-teman wis bahas sapa Ibnu Taimiyah ta, Imam Ibnu Taimiyah fi hadainil haditsaini ing dalam iki loro hadis, ing dalam iki loro hadis kalaman kelawan pembahasan, kalaman kelawan pembahasan jayidan kang bagus. Wa batalan netepaken sapa Ibnu Taimiyah, wa batalan netepaken sapa Ibnu Taimiyah fi ing dalam kalam sihatal qauli ing sahih pendapat, ing sahih pendapat bitawassuli kelawan tawassul, kelawan ngamalaken tawassul, kelawan ngamalaken tawassul. Dengan dua hadis di atas, Ibnu Taimiyah telah membahas dengan baik dan menetapkan keabsahan pendapat dengan mengamalkan tawassul itu sah, nggak apa-apa. Nabi Adam yang pertama begitu dalam sejarah manusia. Wa utawi Ibnu Taimiyah bihadza kelawan iki kalam iku yaruddu nolak, ngebantah sapa Ibnu Taimiyah roddan kelawan bantahan, roddan kelawan bantahan wadihan kang jelas, alaman ing atase wong zama kang salah cipta sapeman, salah sangka sapeman, kang ngaku-ngaku sapeman, annadzalika ing mengkana-mengkana tawassul iku syirkun syirik, au kufrun atawa kufur. Wa alaman lan ing atase wong zama kang klaim, kang ngaku sapeman, anna fi dzalika ing temen satune iku ing dalam mengkana-mengkana tawassul, ing teman setune iku ing dalam mengkana-mengkana tawassul qadahan ana nacat, qadahan ana nacat, ana cacat fi maqami tauhidi ing dalam maqam tauhid, wa tanzihi lan nyuciaken saking Allah, wa tanzihi lan nyuciaken saking Allah. Dan dengan pembahasan ini pula Ibnu Taimiyah membantah dengan bantahan yang jelas kepada dua orang. Orang pertama yang mengklaim bahwa tawassul itu mengandung syirik, menyekutukan
Allah atau bisa menjadi orangnya kafir. Kepada orang ini Ibnu Taimiyah bantah, tidak setuju, tidak benar ya. Tuduhan seperti ini tidak benar. Itu Ibnu Taimiyah sendiri yang bilang. Orang yang kedua yang mengklaim bahwa di dalam tawasul ada kecacatan dalam mentauhidkan Allah dan membersihkan Allah dari segala bentuk kekurangan. Orang yang melakukan tawasul itu tidak bertauhid, tidak mensucikan Allah dari segala kekurangan sampai perlu bantuan tawasul. Nah, Ibnu Taimiyah membantah orang-orang seperti ini. Justru Ibnu Taimiyah mendukung sama dengan kita, sama dengan orang NU. Faqala mangko ngucap sapa Ibnu Taimiyah inna hadzal kalama taman satuni iki kalam iku lau kedue kalam wajhun iku kedue kalam wajhun utawi wajah sahihun kang sahih. Fa'aina mangka iku endi hadal qaulu tawi iki pendapat min iman saking pendapat wong akhraja kang metukaken sapeman alqailina ing pira-pira wong kang ngucap bitawassuli kelawan tawasul anda iratil islami saking daerah Islam wawaswihim lan nyipatane qailin biddolali kelawan sesat wa syirki lan syirik au bil bid'ati atau kelawan bid'ah wa tahrifilan ngerubah syariat Tuma yadda'i nuling ngaku sapa qailin atau man. Tuma yadda'i nuling ngaku sapa man ya. Nuling ngaku sapa man zuron ing dusta ing bohong. Wa buhtanan tegese dusta. Annau ing tamasatune man iku salafiyun kang bangsa salafi. Wa timiyun lan kang bangsa Ibnu Taimiyah. Wa timiyun lan kang bangsa Ibnu Taimiyah. Wa utawi man iku baidun wong kang adoh kulal bu'di kelawan sempurnane adoh. Kulal bu'di kelawan sempurnane adoh anis salafiyati saking manhaj salafi. Anis salafiyati saking manhaj salafi. Wa Ibnu Taimiyah lan saking Imam Ibnu Taimiyah. Wa min huna lan saking iki tempat lan saking kene-kene tempat lan saking kene-kene tempat ulima dan waruhi apa anna Ibnu Taimiyah taman setune Imam Ibnu Taimiyah iku soro dadi sapa Ibnu Taimiyah iku muttahaman wong kang dituduh iku muttahaman wong kang difitnah dituduh bisuin kelawan ala liddia iman karena pengakuane wong yang tami kang ngehubungaken sapeman ilaihi maring Ibnu Taimiyah wa huwa hali utawi Ibnu Taimiyah iku bariun wong kang lebaran wong kang terbebas minu saking man. Kalau lihat pendapatnya Ibnu Taimiyah seperti di atas, lalu di manakah pendapat seorang tokoh yang berani mengeluarkan mereka yang bertawasul dari daerah Islam, berani menyifati orang-orang yang bertawasul dengan sesat, syirik, bid'ah, mendistorsi syariat, menyelewengkan syariat. Kemudian orang yang menuduh seperti itu mengklaim kedustaan bahwa dia itu seorang yang salafi, ngaku-ngaku yang melanjutkan generasi as-salafus soleh, ngaku-ngaku sebagai berideologi muridnya Ibnu
Taimiyah. Padahal nyatanya orang ini sungguh jauh dari madhab salafus soleh dan jauh dari pendapatnya Ibnu Taimiyah. Dari sini bisa kita ketahui bahwa ternyata Imam Ibnu Taimiyah itu difitnah, dituduh jelek. Gara-gara siapa? Gara-gara mereka yang ngaku-ngaku memiliki hubungan intim dengan Ibnu Taimiyah, padahal Ibnu Taimiyah terbebas dari ajaran mereka yang ngaku muridnya, yang ngaku pecinta Ibnu Taimiyah. Dan bisa dimaklumi karena Ibnu Taimiyah itu seorang aktivis yang sering dipenjara. Seperti sekarang aja, orang-orang aktivis banyak difitnah, padahal orang ngomong konon, tapi akhirnya dipenjara. Dan Ibnu Taimiyah itu memang kadang agak satu kitab dengan kitab yang lain, atau dalam satu kitab beda bab, kalamnya apa? Berbeda beda. Sampai tidak sempat menikah ini Ibnu Taimiyah. Meninggalnya pun di penjara demi berjuang. Kasihan. Makanya guru kami selalu berpesan apa tentang Ibnu Taimiyah itu? Ibnu Taimiyah itu bagaikan lautan. Lautan itu apa isinya? Mutiara doang? Enggak kan? Ada bangkai, ya. Ada bangkainya enggak? Bangkai hewan-hewan laut banyak enggak? Banyak kan? Ada kotorannya enggak? Ada kan? Tapi juga ada mutiara, ada banyak manfaatnya kan lautan. Nah itu Ibnu Taimiyah seperti itu. Kalau kita nemuin bangkainya, pendapat-pendapat yang syadz jangan diambil. Tapi jangan juga ditinggalkan semua kitab-kitab Ibnu Taimiyah. Karena apa? Karena banyak juga mutiara-mutiara yang kita ambil dari ilmunya Ibnu Taimiyah. Banyak mutiaranya. Jangan sampai gara-gara ada bangkainya, mutiaranya ditinggalin. Jadi khutbah sofa watrukil kadar. Ambil yang bersih, yang jernih, tinggalkan yang kotor. Itu aja prinsipnya ya. Karena jasanya besar Ibnu Taimiyah. Dan jangan terpengaruh orang yang ngaku Ibnu Taimiyah, pengikut Ibnu Taimiyah, ternyata justru menyeleweng dari Ibnu Taimiyah. Warawalan ngeriwayatakan sapa Abu Isa, Imam Abu Isa Tirmidzi kang bangsa Tirmidz, fi jami'ihi dalam kitab Jami' Sahih, kitab Jami' Tirmidzi, fi kitab da'wat ing dalam kitab da'wat, ing dalam kitab nerangkan pira-pira doa, ing dalam kitab nerangkan pira-pira doa min hadits Utsman ibn Hanif, saking hadisnya sahabat Utsman bin Hanif radhiyallahu anhu, ngariwayataken anna rajulan ing temen setune wong lanang, ing temen setune wong lanang dharirul basari kang buta peningalane, iku ata nekani sapa rajul, an-nabiy ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli dawuh sapa rajul, nuli matur sapa rajul, nuli dawuh sapa rajul, ud'u mugi dungukaken Tuhan Allah ing Allah ayu afiani, ing yen to ngwarasaken sapa Allah ing ingsun, ing yen to ngwataken sapa Allah, ing yen to ngwarasaken sapa Allah ing ingsun. Kala mangke dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syi'ta lamun ngarepakan sapa sira, da'auta mangke doa sapa sira. Wa syi'ta lan lamun ngarepakan sapa sira, sabarta mangke sabar sapa sira. Fawa mangke utawi sabar, iku khairun luwih bagus laka kedue sira. Kala dawuh sapa rajul dorir, fad'uhu mugi doakan sapa Tuhan ing Allah, mangke mugi doakan Tuhan ing Allah.
qala dawu sapa ar-rawi qala mangka dawu sapa ar-rawi, ar-rawinya siapa? Utsman bin Hanif. Fa amarahu nuli merintahkan sapa Kanjeng Rasul, nuli merintahkan sapa Kanjeng Nabi ing rajul ayat tawaddu'a ing yen wudu sapa rajul. Wa yuhsina lan yen bagusaken sapa rajul, yen bagusaken sapa rajul wudu'ahu ing wudune rajul. Wa yad'u lan ngedoa sapa rajul bihadat du'ai kelawan iki doa. Allahumma do Gusti Allah, ini teman satune ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing Tuhan, nyuwun sapa ingsun ing Tuhan, wa tawajjahu lan ngadep sapa ingsun, wa tawajjahu lan ngadep sapa ingsun ilaika maring Tuhan, bin nabiyika kelawan kagungane Nabi Tuhan, kelawan kagungane kelawan berkahe Nabi Tuhan, rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi rahmati kang dadi Nabi ulas kasih, kang dadi Nabi ulas kasih, kang dadi Nabi ulas kasih. Ya Muhammadu, Muhammad, ini teman satune ingsun iku tawajjah tu ngadep sapa ingsun bika kelawan berkait Tuhan, bika kelawan berkait Tuhan ila Rabbi maring pangeran ingsun, ila Rabbi maring pangeran ingsun fi hajati ing dalam menuhi keperluan ingsun, fi hajati ing dalam keperluan ingsun dulu, fi hajati ing dalam keperluan ingsun liak dia supaya menuhi, supaya ngabulaken sapa Rabbi li maring ingsun. Allahumma doa Gusti Allah syafi'hu fiyya, syafi'u mungki paring syafaat Tuhan ing Nabi Muhammad, ing Muhammad syafi'u mugi paring syafaat sapa Tuhan ing Nabi Muhammad fiya ing dalam ingsun, fiya ing dalam ingsun. Qala dawu sapa Tirmidzi, Imam Tirmidzi, hada utawi kiki hadis iku haditsun hadis hasanun kang hasan, sahihun kang sahih, gharibun kang asing, gharibun kang asing. Warawahu lan riwayataken ing hadis sapa Al-Baihaqi, Imam Baihaqi fi Dalailin Nubuwah ing dalam kitab Dalailin Nubuwah, wa fi akhirih lan ing dalam akhir hadis, ya Muhammadu, Muhammad, ini teman satune ingsun iku tawajjahu madhep sapa ingsun bika kelawan Tuhan ila Rabbi maring pangeran ingsun titik. Setelah doa itu fayujliya mangke madangaken sapa Rabbi, fayujliya mangke madangaken sapa Rabbi amba sori saking peninggal ingsun. Allahumma, oh enggak, masih doa ini, masih doa ya. Mangke doa madangaken sapa Rabbi amba sori saking peninggal ingsun. Allahumma mugi ya Allah syafi'u mugi paring pitulung Tuhan ing Muhammad, paring pitulung sapa Tuhan ing Muhammad fiya ing dalam ingsun, fiya ing dalam ingsun, wa syafi'ni lan mugi paring pitulung sapa Tuhan ing ingsun, mugi paring pitulung sapa Tuhan ing ingsun fi nafsi ing dalam awak ingsun. Qala dawu sapa Utsman bin Hanif, sapa Utsman bin Hanif, fa wallahi maka demi Allah ma tafarraqna ora pisahan sapa kita, ora pisan sapa kita wala dolalan ora suwe apalah hadithu ceritane hatta dakhala sehingga manjing sapa ar-rajulu wong lanang wa ka'annahu lan kaya taman satuhune rajul iku lam yakun ora ana, iku lam yakun ora ana iku bihi kelawan rajul, iku bihi kelawan rajul apa durrun buta kot hale babar pisan, apa durrun buta kot hale babar pisan. Jadi dikisahkan dalam kitab Jami' At-Tirmidzi dengan status hadis hasan sahih gharib bahwa
sahabat Utsman bin Hanif. Saksi matanya siapa? Sahabat Utsman bin Hanif. Pernah menyaksikan ada seorang lelaki buta memohon kepada Rasul agar berkenan didoakan. Supaya apa? Penyakit butanya ini hilang. Kata Nabi Muhammad, kalau kamu mau doa mangga, tapi kalau mau sabar itu lebih baik. Udah terima aja takdirnya buta, lebih baik kalau mau sabar. Tapi sahabat ini memilih untuk minta didoakan. Tetap saya pengennya doa, harus sabar berarti ya. Pengennya sembuh didoakan ya Rasul. Akhirnya dalam pengamatan sahabat Utsman bin Hanif, ini sahabat yang buta disuruh Rasul agar apa? Berwudu dan wudunya yang bagus. Akhirnya beneran wudu yang bagus, yang sempurna. Setelah wudu diajarkan doa oleh Rasul. Diajarkan doa ya. Doanya mengandung tawasul dan ini ajaran dari Rasul. Rasul yang ngajari tawasulan berarti ya. Apa doanya? Allahumma inni as'aluka, ya Allah sungguhnya aku memohon kepadamu, wa tawajjahu ilaika, dan menghadap kepadamu, binabiyika Muhammadin nabiyir rahmah, dengan nabimu Muhammad, nabi penuh kasih sayang. Ya Muhammadu, wahai Muhammad, ini tawajjahtu, sungguhnya aku menghadap, bika denganmu, ila Rabbi, menghadap kepada Tuhanku, fi hajati, terkait kebutuhanku. Kenapa menghadap? Liyak dia li, supaya Tuhanku bisa memenuhi hajat diriku. Allahumma syafi'hu fiyya, ya Allah jadikanlah Nabi Muhammad itu menjadi perantara untuk menolong diriku. Imam Tirmidzi mengatakan hadis ini hasan sahih gharib. Ditambahin lagi dalam riwayat Imam Baihaqi, ya. Ya Allah, wahai Muhammad, sesungguhnya aku menghadap kepada Tuhanku dengan engkau, supaya apa? Tuhan menerangi penglihatanku. Ya Allah, jadikanlah Muhammad penolong dalam diriku. Ya Allah, tolonglah diriku untuk diriku. Setelah doa itu, kata Sayyidina Utsman bin Hanif, saksi matanya nih, bicara apa? Demi Allah, kami belum berpisah dengan sahabat yang buta tadi, dan topik bicaraan ini belum banyak, sampai sahabat yang buta tadi memasuki masjid, dan seolah dia tidak pernah buta. Jadi setelah doa itu, Masya Allah, penyakit butanya sembuh. Ini hadis bukan dhaif, ini hasan, ini sah untuk dijadikan hujjah, dalil diperbolehkannya, bahkan bagusnya bertawasul. Jadi justru dari hadis ini, pertama Rasulullah yang mengajarkan tawasul, yang kedua dengan tawasul justru doa itu lebih mustajab. Ya. Jadi jangan disalahpahami, tawasul itu bikin syirik, enggak sama sekali. Rasul yang mengajarkan, dan hadis sahih di atas, Nabi Adam pertama yang melakukan. Jadi jangan alergi dengan tawasul. Ya. Warawalan ngeriwayatakan sapa Malik, Imam Malik, qala dawu sapa Malik, asoba ngenani sapa annasu menungse, Imam Malik bin Anas, ya. Masyarakat di Madinah mengalami apa? Annasa ing menungse. Asoba ngenani annasa ing menungse, apa qahtun musim paceklik. Apa qahtun musim paceklik fi zamani Umar ibn al-Khattabi, ing dalam zaman kekhalifahan Sayyidina Umar, ing dalam zaman kekhalifahan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Fajama keteke sapa rajulun wong lanang ila qabrin Nabi, maring kuburan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mangka ngucap sapa rajul, ya Rasulullah, do utusane Allah, istasqi, nyuwunaken turun hujan. Nyuwunaken turun hujan sapa Tuhan Allah ing Allah li ummatika,
kanggo umat Tuhan li umatika karena umat Tuhan, fa innahum karena taman satune umatik, fa innahum karena taman satune umatik iku qad halaku, teman-teman wis pada hancur, teman-teman pada hancur sapa umatuk. Fatau mangka nekani ing rajul, fatau mangka nekani ing rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manami ing dalam waktu turu, fil manami ing dalam waktu turu. Faqala maka dawuh sapa Kanjeng Nabi, ikti tekanana sira Umar ing sahabat Umar, fa'akrihu mangke macana sira ing Umar, fa'akrihu mangke macana sira ing Umar mini saking ingsun assalama ing uluk salam, assalama ing ucapan salam. Wa akhbarahu mangke nyisungi kabar sapa wa akhbirhu lan ngisungi sabar sapa sira ing Umar, wa akhbiru lan ngisungi kabar sapa sira ing Umar annahum ing teman setune umat iku muskauna pasti diparingi udan kabeh disungi, paring itu sungi, disungi udan kabeh. Wakul lan ngucap sira lahu maring Umar, alaika bil kaisi al kaisi, alaika netepana sira bil kaisi kelawan kantong, al kaisi kelawan kantong. Fabaka mangke nangis sapa Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ma'alu ora pepeko, ora sembrono sapa ingsun illa ma angin ing perkara ajas tukang ora mampu kang lemah sapa ingsun anu saking ma. Hadis yang ketiga, Nabi Muhammad sudah meninggal, masa boleh ditawasuli lagi? Ada fakta sejarahnya, direkam oleh Imam Malik bahwa suatu ketika penduduk Madinah di zaman Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab mengalami musim paceklik, sampai banyak yang meninggal dan rugi. Akhirnya ada satu lelaki, akhirnya apa, saking nggak ada cara dan sebagainya, curhat ke kuburan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Curhat ke kuburan Rasulullah, ya Rasulullah, tolong minta doakan kepada Allah agar umatmu ini diberi hujan. Padahal Rasulullah sudah meninggal loh. Kenapa dia nggak langsung minta ke Allah aja? Ya, malah minta ke Rasulullah agar Rasul berdoa semoga Allah menurunkan hujan untuk umatnya sekarang. Kenapa? Qad halaku, umatmu sekarang ini lagi hancur. Hancur ekonomi nih, hancur sebagainya ya. Akhirnya apa? Setelah begitu, pas laki-laki tadi tidur, malamnya lah mungkin, didatengin Rasulullah SAW, bermimpi ketemu Rasul, dan Rasul berpesan, kamu nanti tolong datangi Sayyidina Umar, salamkan dari saya, dan kabari bahwa nanti pasti akan turun hujan, umatku akan diberi hujan. Tolong ketika mau hujan siapkan apa? Kantong. Saking banyak turun hujannya akan deras, dihemat nih, harus ada kantong supaya air hujannya bisa dirawat, dimanfaatkan lebih sempurna. Akhirnya setelah itu orang ini langsung menghadap Sayyidina Umar, ngasih tahu hasil mimpi bertemu Rasulullah. Sayyidina Umar langsung menangis. Ma'alu, saya tidak akan sembrono kecuali yang saya tidak mampu. Maksudnya siap, nanti saya siapin kantong-kantong yang banyak untuk menampung air hujan.
Bayangkan. Ini di zaman Sayyidina Umar setelah wafatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan ternyata Allah mengabulkan doanya. Dan Sayyidina Umar tidak marah mendengar si laki-laki ini melakukan tawasul, malah justru menangis. Kenapa saya nggak kepikiran kayak si laki-laki ini? Mungkin kurang lebih begitu kan? Saya kok sembrono kayak gitu. Jadi nggak masalah tawasul itu. Jangan alergi. Sudah terbukti banyak ya. Waruwiyalan diriwayatakan an Abil Jauzai, saking Imam Abil Jauza. Apa annahu teman satune Abil Jauza iku qala dawu sapa Abil Jauza, kuhito di sungi paceklik. Kuhito di sungi paceklik sapa alul Madinati penduduk Madinah kohton kelawan paceklik syadidan kang parah banget. Syadidan kang parah banget. Fasyakau mangke pada wadul sapa alul Madinah ila Aisyah tamaring Siti Aisyah radhiyallahu anha. Faqalat mangke ngucap sapa Aisyah fangduru mangke ningalana sira kabeh, mangke ningalana sapa sira kabeh kuburan Nabi ing kuburane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faj'alu mangke dadekaken sapa sira minu saking kubur Nabi kuan ing lubang angin ilas samai maring langit. Hatta layakuna sehingga yen ta ora ana iku bainau ing dalam antarane kuburun Nabi wa bainas samai lan ing dalam antarane langit apa sakfun atap. Famutiru mangka disungi udan sapa sira kabeh. Famutiru maka disungi udan sapa ahlul Madinah gitu ya. Bukan sira kabeh. Famutiru maka disungi udan sapa ahlul Madinah hatta balat sehingga terles apa al-usyabu sukat wasaminat lan gemuk lemu apa libilu unta hatta tafattaqat sehingga yang to tiba-tiba gede apa ibil mundak itu terus menerus gede apa ibil minasyahmi saking gaji. Fasummiya mangka den arani apa amal fataki ing tahun kesuburan. Pernah lagi penduduk Madinah mengalami paceklik yang parah sampai curhatnya ke Siti Aisyah. Siti Aisyah meminta usul agar coba amati aja kuburan Rasul, itu atapnya dibolongin dikit. Supaya apa? Supaya antara kuburan Rasul dengan langit tidak ada penghalang atap. Beneran. Setelah itu langsung dikasih hujan yang sangat deras sampai suket itu basah, unta-unta bisa gemuk, sampai terus berkembang saking banyak gajinya. Nah, berkah ini akhirnya tahun itu disebut tahun kesuburan. Tahun subur. Nah, ini Siti Aisyah malah yang ngajarin tawasul. Wa fil ayatilan iku tetap ing dalam pira-pira doa as-sahihati kang sahih al-ma'thurati kang berasal saking Nabi, kang dipindah saking Nabi as'aluka utawi doa as'aluka nyuwun sapa ingsun ing Tuhan, bikul lismin kelawan saben-saben aran huwa kang utawi isim iku laka kedue Tuhan, wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun ing Tuhan bi asmaika kelawan pira-pira asma Tuhan al husna kang indah, wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun ing Tuhan bi annaka kelawan teman setune Tuhan iku anta ya Tuhan, bi annaka kelawan teman setune Tuhan anta ya Tuhan iku Allah. Di antara doa yang maksur dari Rasulullah bertawasul dengan nama-nama Allah. Ya Allah, aku memohon Kau dengan berkah setiap nama milikmu.
Ya Allah, aku memohon kepada Engkau dengan berkahnya Asmaul Husna. Ya Allah, aku mohon Engkau dengan berkahnya bahwa Engkaulah Tuhan kami, bahwa Engkaulah Allah. Wa fi sahihain, lan ikut tetap ing dalam kitab Sahih Bukhari lan Imam Muslim. Lan ikut tetap ing dalam kitab Sahih Imam Bukhari lan Imam Muslim haditsul Bukhari utawi hadis gua alladzi rupane hadis fihi kang ikut tetap ing dalam hadis, atau sebentar, alladzi rupane ghor aja. Alladzi rupane ghor fihi kang tetap ing dalam ghor, atau hadis aja ya. Alladzi rupane hadis fihi kang ikut tetap ing dalam hadis ad-du'a utawi nerangaken doa. Ad-du'a utawi nerangaken doa bil amali kelawan perantara atau kelawan lantaran pira-pira amal as-sholihati kang sholeh. As-sholihati kang sholeh. Wa wa utawi hadis iku minal ahadithi setengah saking pira-pira hadis as-sahihati kang sahih. Walam yakhtalif lan ur beda. Walam yakhtalif lan ur persulayan, ur beda sapa ahadun salah siji minal muslimina saking pira-pira ulama Islam. Saking pira-pira ulama Islam fi masyru'iyati tawassuli ing dalam dan syariataken tawassul ing dalam dan syariataken tawassul dan syariataken tawassul ilallahi maring Allah taala bil a'mali kelawan lantaran pira-pira amal as-sholihati kang soleh. Kama dzakarna kaya oleh wis nyebut sapa ingsun anifan ing dalam waktu mau. Di dalam kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim terdapat hadis gua, yang di dalam hadis itu terdapat doa dengan perantara amal-amal solehah. Hadis ini merupakan hadis yang sahih, sehingga tidak ada satupun ulama Islam yang berbeda pendapat tentang legalitas kebolehan memohon kepada Allah dengan perantara amal-amal soleh, sebagaimana yang sudah kami sebutkan di atas, bahwa menjadikan amal-amal soleh sebagai perantara dalam doa itu tidak ada yang melarang. Berkah apa? Berkah hadis sahih ini. Bagaimana hadis sahihnya? Faman mangko utawi wong iku salat sapeman, au shoma atawa puasa sapeman, au qara atawa baca sapeman Al-Qur'an ing Al-Qur'an, au tasaddaqa atau sedekah sapeman, fa innahu mangka temen setune maniku ya tawassalu dadikaken perantara sapeman, dadikaken tawassul, dadikaken perantara kelawan puasane man, wa sholati lan sholate man, wa qiraati lan macane man, wa shadaqati lan sedekah man. Bal huwa balik utawi tawassul iku arja luwih den terima, atau iku arja luwih ngarep luwih den arepaken. Iku arja luwih den arepaken fil qabuli ing dalam diterima doane. Wa a'dhamu lan luwih agung fi nailil matlubi ing dalam oleh permohonane. Nah, jadi dengan hadis ini, siapa yang pernah sholat, puasa, baca Quran, sedekah, kemudian dia berdoa dengan menjadikan amalan-amalan solehahnya ini sebagai perantara, itu justru doanya lebih diharapkan diterimanya di sisi Allah, lebih agung dalam memperoleh terkabulnya doa, permohonannya lebih cepat dikabulkan. Dalilnya wa dalilu lan utawi dalil
lan wa dalilan utawi dalile ala hadza ing atase iki huwa arja fil qabuli wa a'dham fi nailil matlub. Ing atase iki huwa arja ila akhirih. Ing atase iki huwa arja ila akhirih iku haditsu at-thalathati haditse wong telu. Iku haditsu thalathati haditse wong telu alladzina rupane wong akeh alladzina rupane thalatha intobako kang kejebak kang kekurung intobako kang kekurung alaihim ing atase alladzina apal gharu gua dalilnya apa? Tawasul kok lebih diterima oleh Allah, lebih cepat dikabulkannya oleh Allah. Dalilnya ini hadis gua ini. Al-Kisah ada 3 orang yang sama-sama terjebak dalam gua. Lagi ning gua, tiba-tiba ada batu besar jatuh dari atas menutup mulut gua. Jadi dia tidak bisa keluar. Terjebak oleh batu yang tiba-tiba jatuh dari atas menutup mulut gua. Pintu guanya ketutup sama batu besar sekali. Secara kekuatan manusia dia sudah nyoba badal bertiga tidak mampu untuk mendorong batu tadi. Akhirnya apa yang mereka lakukan? Fatawassala mangka dadi akan tawasul sapa ahadum salah sijine salatah atau alladzina sapa ahadum salah sijine salatah ilallahi maring Allah bibirrihi kelawan lantaran ngebaktine ahad kelawan lantaran ngebaktini ahad liwalidayhi maring wong tua lorone ahad. Udah putus asa, akhirnya punya ide. Sudah doa macam-macam belum terkabul, akhirnya dia tetap berikhtiar. Ikhtiarnya apa? Dia doa dengan model tawasul. Tawasulnya Allah, mohon bukakan ini dengan lantaran saya benar-benar selama ini telah berbakti kepada orang tua saya. Dengan perantara bakti saya kepada kedua orang tua, tolong bukakanlah gua ini. Didorong beneran. Rada kebuka semit. Buka semit. Sing keloro ngomong primen. Wa tawassala lan dadikaken perantara sapa atani wong keloro bibti adi kelawan oleh ngadohine sani anil fahishati saking penggawean ale ba'da tamakkunihi ing dalam suwese mungkinethani min asbabiha saking pira-pira sebab fahisyah. Orang kedua, ya Allah, saya dulu pernah menjauhi zina. Tinggal selangkah lagi saya melakukannya. Tapi tiba-tiba perempuan ini mengingatkan, takutlah kepada Allah engkau. Padahal tinggal semit maning bisa, tapi saya tinggalkan karena takut kepada engkau ya Allah. Mohon dengan pernahnya saya menjauhi perbuatan buruk tersebut, perbuatan keji tersebut, tolong ya Allah bukakanlah gua ini. Didorong maning bareng-bareng beneran, tinggal semit maning bisa keluar, bisa kebuka, tinggal semit maning. Akhirnya sing ketelu wa tawassala lan dadi kakan perantara sapa atsalitu wong ketelu bi amanatihi kelawan amanahi tsalits wa hifdzihi lan ngejagane tsalits lima li ghairihi maring harta wong liyane tsalits wadaihi lan nekanine tsalits lahu maring ghairi kamilan hari sempurna. Yang ketiga, ya Allah, dulu saya pernah dititipi kawan saya berbisnis, kemudian hampir bangkrut, tapi alhamdulillah masih tersisa modal. Saya kembangkan.
tanpa sepengetahuan bisnisnya. Sepanjang tahun ternyata alhamdulillah menjadi kaya raya dengan modal kerjasama tadi. Ya. Akhirnya sampai datang nih orangnya, orang partnernya dulu itu atau keluarganya menanyakan apa perkembangan bisnisnya tadi, dan saya amanah, saya jujur, inilah hasil pengembangan harta bersama tadi, dan inilah milik ayahmu atau inilah milik engkau. Jumlahnya banyak banget, amanah. Padahal kalau semisal nipu, pasti dia pun percaya, tapi saya nggak nipu, saya amanah ya Allah. Tolong dengan terpercayanya saya sesama hamba dalam menjalankan bisnis, ya, tolong bukakanlah pintu gua ini, bukakanlah batu besar ini. Didorong maning, alhamdulillah berhasil, satu persatu keluar. Wafar rojalan ngelapangaken sapa Allah anhum saking salatah ma ing perkara hum kang utawi salatah iku fihi ing dalem ma. Allah lapangkan kesulitan yang dialami oleh mereka semua. Ya tadi gambarannya ya. Satu persatu ngangkat, ngedorong dengan wasilah amal ibadah mereka masing-masing. Satu demi satu akhirnya longgar. Akhirnya bisa matu. Ini Nabi Muhammad yang mengisahkan. Dan direkam dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Jadi sahih banget ini. Wa hadzal nau'u la tutawi iki warna minat tawassuli saking tawassul iku qad fassalahu. Teman-teman wis merinci akan ing hada. Wa bayyana lan nerangaken adillatahu ing dalil ing pira-pira dalil hada. Wa haqqaqa lan nahkik lan nyataaken masailahu ing pira-pira masalah hada. Masailahu ing pira-pira pembahasan hada. Masalah bahasa Arab itu pembahasannya. Masailahu ing pira-pira pembahasan hada. Sapa Ibnu Taimiyah tu Imam Ibnu Taimiyah fi risalatihi ing dalam buku cilike Ibnu Taimiyah, ing dalam karya cilike Ibnu Taimiyah rupane qaidah jalilah fit tawassuli wal wasilah. Ya. Rupane aran kitab apa qaidah jalilah fit tawassuli wal wasilah. Kaidah jalilah kang jelas fit tawassuli ing dalam nerangkan tawassul wal wasilati lan wasilah. Jenis tawassul dengan amal soleh ini telah dijelaskan secara terperinci dalil-dalilnya, permasalahan demi permasalahannya oleh Ibnu Taimiyah dalam risalah beliau Qaidah Jalilah fit tawassuli wal wasilah. Terus ya, wal mas'ulu lan utawi kang zat kang dijaluki lan utawi zat kang dijaluki fi hadhi da'wati ing dalam iki doa, fi hadhi da'wati ing dalam iki doa kullihaya sekabehane da'wat huwa ya mas'ul iku Allahu Allah wahdahu alai ijane Allah la syarika kang ora nyekutoni iku kang ora ana nyekutoni iku maujud kang ora ana nyekutoni iku maujud lahu kedue Allah wal mas'ulu lan utawi kang den gawe pelantaran apa bihi al iku mukhtalafun beda-beda kang lan utawi perkara kang didadikaken pelantara apa bihi al iku mukhtalafun beda walam yujib lan ora netepaken apa zalika mengkana mas'ul bihi
isyrakan ing nyekutukaken Allah, wala su'ala ghairillah lan ora ngejaluk selain Allah, wa kadzalika lan halika ya mangkana al-mas'ul ila akhirih, wa kadzalika lan halika ya mangkana al-mas'ul ila akhirih, as-su'alu utawi jaluk ning Allah, as-su'alu utawi jaluk ning Allah bin nabi kelawan perantara nabi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal auliya ilan pira-pira kekasih Allah, was sholihin lan pira-pira wong saleh, iku laisa ora ana apa as-su'al, iku lahum jaluk maring nabi ila akhirih, bal su'alun tetapi jaluk lillahi maring Allah wahdahu hali ijani Allah bihim kelawan perantara nabi ila akhirih. Bihim kelawan perantara nabi ila akhirih. Fatawassulu mangka utawi dari perantara wa tasyafulan jaluk pitulung wal istighotsah tulan istighotsah biha ula kelawan mengkana nabi ila akhiri iku laisa ora ana ikulah kedue tawassul tasyafu ila akhiri apa makna fi qulubil muslimina ing dalam pira-pira atine pira-pira wong muslim, ghairu dzalika kang seliyane mengkana su'alullah wahdah, wala yaksudu lan ora niat lan ora neje lan ora tujuan lan ora bertujuan biha kelawan tawassul tasyafu ila akhirih sapa hadun wong suwiji minhum saking muslimin siwallahi ing seliyane Allah wahdahu hali ijane Allah faman mangkutai sapane wong iku lam yasyrah ora jembar apa sadruhu dadane man lidzalika maring mengkana su'alullah wahdah, maring mengkana su'alullah wahdah atau makna tawasul, falyabki mangka becik nangis sapeman, ala nafsihi ing atase awak iman. Nas'alu nyuwun sapa ingsun sapa kita Allah ing Allah taala al-afwa ing maaf wal afiyata lan perlindungan saking perkara kang ale, Jadi yang diminta dalam semua doa di atas itu adalah Allah semata, Allah saja, tiada sekutu baginya. Sedangkan yang dijadikan perantara beda-beda. Dan demikian itu tidak membuat musyrik menyekutukan kepada Allah dan bukan berarti meminta kepada selain Allah. Demikian juga menjadikan nabi, kekasih Allah, para sholihin sebagai perantara. Bukan berarti kita memohon kepada mereka, tapi justru kita itu semata-mata memohon kepada Allah dengan perantara mereka. Maka tawassul, tasyaffu, istighosah dengan nabi dan sebagainya itu tidak ada makna yang terbenak dalam hati setiap muslim yang melakukannya selain benar-benar hanya meminta kepada Allah, sedangkan nabi dan sebagainya itu hanya perantara.
perantara. Siapapun dari umat Islam yang melakukannya, tidak ada yang dituju kecuali selain Allah. Tidak ada tujuan selain Allah. Ya. Sudah dijelaskan semua panjang lebar dalil dan sebagainya, kok masih ada yang dadanya belum berlapang, belum paham juga, belum terima juga. Falyabki ala nafsihi, maka tangisilah dirinya. Kata Mbah Hasyim Asy'ari, paham amat dijelaskan. Berarti hatinya itu sakit, harus ditangisi. Semoga kita memohon kepada Allah pengampunan dan perlindungan dari segala yang makruh. Wa sayatilan bakal teke fi hadis syafaati ing dalam hadis syafaat apa iltijaun nasi ngungsine menungse ilal anbiya'i maring pira-pira nabi fil yaumil qiyamati ing dalam dina kiamat. Wa filan iku tetep ing dalam hadis, wa filan iku tetep ing dalam hadis awdahu dalilin utawi paling jelas dalil, utawi paling jelas dalil ala tawassuli ing atase tawassul bihim kelawan anbiya. Wa anna kulla mudhibin lan teman setuhune saben-saben wong ngelakoni dosa, lan teman setuhune saben-saben wong ngelakoni dosa iku ya tawassalu dia dikakan perantara sapa mudhib, dia dikakan perantara sapa mudhib ilallahi maring Allah azza wajal biman kelawan wong huwa kang utawi man iku aqrabul luweh parek sapa man ilahi maring Allah minhu tinimbang saking kula mudhib. Wa dalan utawi iki tawassul kulam yungkirhu orang ingkari ing hada sapa ahadun wong suwiji-wiji, sapa ahadun wong suwiji-wiji. Wala farqalan ora ana perbedaan iku maujud baina ayusamma ing dalam antarane yen to den arani ing dalam antarane yen to den arani apa dalika mangkana tawassul tasyaffuan ing aran tasyaffu atau tawassulan atau tawassul aw istighatsatan atau ing aran istighatsah. Walaisalan ora ana apa dalika mangkana tawassul iku mimba bi taqarrubil musyrikina setengah saking bab marak akan pira-pira sekutu, setengah saking bab marak akan pira-pira sekutu ilallahi maring Allah bi ibadati ghairi kelawan nyembah selain Allah, kelawan nyembah selain Allah. Fa inna dzalika karena teman setune makana taqarrubil musyrikin, karena teman setune makana taqarrubil musyrikin iku kufur. Wal muslimuna lan utawi pira-pira wong Islam iku idza tawassalu ing dalem narikane dadikaken perantara sapa muslimun ilallahi bin nabi kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam au bi ghairi atawa kelawan seliyane nabi nyatane minal anbiya'i saking pira-pira nabi wal auliya ilan pira-pira wali wa sholihin lan pira-pira wong saleh iku lam ya'budum ora nyembah sapa muslimun ing anbiya ila akhirih, ora lagi nyembah sapa muslimun ing anbiya ila akhirih. Wala yukhrijuhum lan ora ngetokaken ing muslimun apa dzalika mangkana tawassul an tauhidihim saking ngesakakene muslimun lillahi maring Allah taala wa anna ulan teman setune Allah wa ya Allah iku al munfaridu zat kang deweni fin naf'i ing dalem nyisungi manfaat wa dzurri lan nyisungi bahaya wa idza jaza lan ing dalam nalikane oleh apa dalika mangkana tawassul jaza mangke oleh apa qaulul qail ucapane wong ngucap is'al nyuwun si as'alu nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah rupane as'alullah ila akhiri as'alu nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah
bi rasuli kelawan utusane Allah, au bihadzal wali atau kelawan iki kekasih Allah. Li annahu karena temen satune qail iku sailun wong kang nyuwun lillahi maring Allah taala, la li ghairihi ora maring seliyane Allah. Jadi bahkan nanti siang atau nanti malam kita kan pembahasannya syafaat sebagai bab terakhir ya. Di hadis syafaat itu nanti juga diterangkan sekelompok manusia berbondong-bondong meminta kepada para nabi di hari kiamat agar segera dibukakan perjalanan hari kiamat dari yaumul mahsyar menuju siratal mustaqim atau ditimbang sebagainya. Nah, mereka itu mintanya kepada Nabi dan dikisahkan oleh Nabi Muhammad SAW. Enggak langsung minta ke Allah, mintanya ke Nabi agar Nabi memohon kepada Allah. Nah, di sini jelas dalil yang paling jelas diperbolehkannya bertawasul dengan para nabi. Dan sesungguhnya orang yang pernah melakukan dosa, merasa berdosa, itu memohon kepada Allah dengan perantara orang yang lebih dekat dengan Allah daripada si pelaku dosa. Itu maklum. Ini diperbolehkan dan tidak ada satupun yang mengingkarinya. Termasuk Ibnu Taimiyah juga setuju, nggak masalah. Tidak ada perbedaan antara penamaan tawasul, tasyafu, tawasul, istighosah itu semuanya sama. Dan tawasul dan sebagainya ini bukan berarti dalam rangka mendekatkan zat-zat yang disekutukan, didekatkan dengan Allah dengan menyembah selain Allah. Ini kufur, jelas kufur. Tidak sama sekali begitu maknanya tawasul, itu nggak seperti itu. Karena apa? Karena orang Islam ketika menjadikan nabi atau kekasih Allah atau hamba soleh, menjadikan mereka sebagai perantara, sebagai wasilah, umat Islam sama sekali tidak menyembah mereka. Dan demikian itu otomatis tidak mengeluarkan mereka dari mengesahkan Allah. Karena mereka yakin hanya Allah lah yang hanya bisa memberi manfaat ataupun suatu bahaya, hanya Allah. Paham ya? Mudahnya seperti kita berobat pada dokter. Itu kalau kamu yakin obat itu yang menyembuhkan bukan Allah, musyrik itu. Musyrik enggak? Musyrik. Kamu yakin pas dokter itu yang nyembuhin saya, giliran dokter lian udah sembuh. Yakin dia yang menyembuhkan bukan Allah, itu musyrik. Apa ada yang seperti itu orang Islam? Enggak ada. Ketika ditanya, kamu sembuh gara-gara dokter itu, gara-gara obat ini, atau Allah yang menyembuhkan? Pasti semuanya meyakini Allah yang menyembuhkan. Tapi perantara obat, perantara dokter, karena Allah menyuruh kita untuk berikhtiar. Tapi hakikatnya semuanya adalah kasih sayang Allah, bukan mereka. Kamu kelaparan saat puasa, buka puasa, kalau kamu yakin yang mengenyangkan perut kamu itu adalah makanan, yang bikin kenyang itu makanan, bukan sama sekali kekuasaan Allah, rahmatnya Allah, bisakah? Tapi kalau kamu nanya orang Islam, yang mengenyangkan itu makanan atau Allah yang bikin kamu kenyang, pasti siapa?
Allah lah. Yang bikin kenyang itu adalah Allah. Makanan ini hanyalah wasilah. Jadi semua itu adalah sunnatullah, hukum alam. Allah sejak menciptakan semua ini sudah dibiasakan ada hukum alam, menjadikan semuanya perantara. Sedangkan hakikatnya adalah Allah semua. Nah, ketika diperbolehkan seperti ini semua, dengan keyakinan hanya Allah lah yang memberi manfaat dan memberi bahaya, maka sah-sah saja ketika ada orang yang berdoa, ya Allah, kami memohon kepadamu melalui Rasulullah, melalui kekasih Allah ini. Itu karena sah, karena hakikatnya dia itu hanya memohon kepada Allah, bukan ke selain Allah, bukan memohon ke Nabi, bukan memohon ke kekasih Allah, bukan. Mereka itu hanya sebagai perantara. Kok masih ada setelah dijelaskan seperti ini nggak paham, nggak terima, maka hendaknya dia tangisi diri sendiri. Itu kata Mbah Hasyim Asy'ari. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.